Minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahirrahmanirrahim. Fal mahmudu mongko utawi ilmu kang den puji, ilmu sing boten syariat tapi masuk dalam kategori ilmu sing terpuji, sing apik. Ma iku ilmu tartabitu kang berhubungan, tartabitu kang berhubungan bi kelawan ma masalihud dunya, apa pira-pira kemaslahatan dunya. Masalihud dunya apa pira-pira kemaslahatan dunya. Contohnya ilmu sing ana kaitane karo kemaslahatan dunia kan tibi kaya dene ilmu kedokteran, ilmu medis. Wal hisab bilan ilmu hitung-hitungan. Sampai sinau matematika bareng. Padahal ilmu sepaling penting ilmu matematika. Jadi kadang dunia dia aneh kalau itu berapa gelem tapi nek ono duit ya gelem. Padahal kalau tayo kono ma tartabitu bi masalihud dunya utawa mahmud. Padahal kalau tayo kono al mahmud ilmu sing dipuji yang qasimu iku bagi apa ilmu ila amaran ilmu wa kan utawi ma fardhu kifayah. Jadi hukumnya fardhu kifayah. Jadi ono kalane ilmu sing mahmud, ilmu sing dipuji kuwi hukumnya fardhu kifayah. Wa ila ma lan perkara wa kan utawi ma fadilatun iku keutamaan. Walaisa ora ono koma ora itu bifaridatin iku fardhu. Pembagian yang kedua adalah ilmu sing ning kono merupakan keunggulan, keistimewaan tapi boten wajib. Jadi kita dibahas ilmu-ilmu dunia sing ning kono diakui oleh Islam, diakui oleh Islam. Amma fardul kifayati anapun utawi fardhu kifayah. Amma fardul kifayati anapun utawi fardhu kifayah fawa mongko iku utawi fardhu kifayah kullu ilmin iku saben-saben ilmu la yustagna kang ora den sumugi anu saking kul ilmin. Dan di saben-saben ilmu sing mesti tebu tono fi kiwami umur dunia ing dalem jejeke pira-pira urusan dunia, ing dalem jejeke pira-pira urusan dunia. Katibi kaya dening ilmu kedokteran, katibi kaya dening ilmu kedokteran. Nek cara wong biyen ya tabib, nek cara saiki ya dokter. Indhuwa krono utawi atib, ilmu kedokteran daruriyah iku bangsa mesti. Daruriyah iku bangsa mesti fi hajati baqail abdani ing dalem hajat rupane tetepe pira-pira badan. Fi hajati baqail abdani ing dalem hajat rupane tetepe pira-pira badan. Wis iki kaitane karo ilmu sing boten syar'i, boten syariat tapi diakui oleh Islam sebagai ilmu yang terpuji. Dadi ngeten ya. Islam itu memang kadang hadir membawa produk baru. Membawa produk baru. Kadang Islam itu memang mengakui
produk yang sudah ada. Jadi nek produknya kok apik ya tinggal diakui, nek produknya ning kono elek ya nggak usah dilanjutkan. Satu contoh diantaranya transaksi ini wong Arab itu macam-macam. Transaksi ini atau bisnis wong Arab itu caranya macam-macam. Ono kalane diantaranya ini, diantaranya. Jadi semisal aku pengen tuku baju, aku pengen tuku baju. Kemudian ono kerikil itu tak cekel tak sawatno. Nanti baju yang terkena kerikil itu yang harus saya beli. Itu yang harus saya beli. Jadi aku cukup kerikil tak sawatno, sing kena kerikil kuwi berarti kuwi sing apa? Tak tuku. Lah model transaksi yang seperti ini ternyata tidak diakui oleh Islam. Artinya dibatalkan oleh apa? Islam. Tapi juga banyak transaksi-transaksi yang pada zaman jahiliyah itu dilanjutkan oleh Islam. Dilanjutkan oleh Islam. Jadi Islam hadir, kadang ya tinggal mengakui bahwa ini benar dilanjutkan, kalau saya salah ya apa? Ditinggalkan. Di antaranya lagi ada adat-adat yang di situ memang Islam sangat anti. Contoh di antaranya adalah ketika orang jahiliyah itu punya keyakinan yang duweni anak itu adalah anak pembawa sial. Kenapa dianggap anak pembawa sial? Karena memang anak wedok kuwi ora iso mbelani wong tuane. Dadi anak wedok iku ora iso mbelani apa? Wong tuane. Beda nek anak lanang iso mbelani wong tuane. Akhirnya mereka punya keyakinan bahwa nek duweni anak wedok ya kudu dikubur urip-urip. Dadi durung mati mesti kubur. Sampai diceritakan dalam sebuah hadis saking ngerine. Jadi nek ono bapak kok sampai manggil anak wedok itu merupakan sebuah keistimewaan zaman jahiliyah. Betul zaman samangke zaman jahiliyah sampai seperti itu. Saking pinginnya anak wedok kuwi dipanggil bapaknya. Lah pernah suatu ketika ada seorang lelaki memiliki anak perempuan. Anak perempuan itu pengen dikubur. Akhirnya ayahnya itu memanggil anaknya, nek cara wong Jawa mungkin nduk ayo melu aku ya. Karena dipanggil oleh sang ayah, saking senengi bocah, akhirnya nututi. Bareng nututi tekan sumur, spontan bocah itu langsung dicemplung nang sumur, ya mati. Sampai segitunya. Ya karena memang prinsip wong jahiliyah itu anak wedok ora iso mbelani wong tuwa. Ngentek nopo bondo. Tapi karena itu memang ajaran yang sangat kriminal, Islam menghapus itu. Islam menghapus itu. Sampai saking terhormati wong wedok, saking terhormati wong wedok, Islam itu sangat menjaga seorang wanita. Jadi ini ada beberapa adat yang memang Islam itu sangat mengapresiasi, tapi juga ada adat di mana Islam itu sangat anti. Contohnya lagi di antaranya. Jadi nek cara zaman kuno dolanan kuwi utawa latihan yang sekiranya itu bernuansa pendidikan itu cara dolanane ning masjid di mboten napa-napa. Mungkin kalau sekarang itu tabu, ono masjid kok gawe dolanan. Tapi Islam tidak anti seperti itu. Tergantung sampean melu adat saiki apa melu Islam ngono. Jadi nek zaman biyen kuwi ono bocah dolanan, kalau sekiranya itu bernuansa didikan, maka dibiarkan Rasulullah. Satu contoh diantaranya yang pernah terjadi adalah wong Habasyah, wong Afrika ikut dolanan tombak, latihan perang. Nek cara bahasane hadis ya dolanan tombak, ikut nggone masjid. Saking pingine Sayyidah Aisyah ningali, akhirnya piyambake ningali, tapi ti alang-alangi Kanjeng Nabi. Dadi sing ketokno Sayyidah Aisyah iku hanya tombake bocah tok. Dadi ora kok nyawang bocah iku, tapi nyawang apa? Tombake. Itu diperbolehkan Rasulullah. Jadi latihan tombak-tombakan malah apa? Ning masjid. Dan masih banyak yang lainnya. Jadi intinya adalah Islam itu bukan kok anti sebuah adat, tidak. Tetapi adat kalau memang sekiranya baik ya dilanjutkan. Tapi kalau sekiranya negatif ya harus apa? Disingkirkan. Itu ajaran Islam. Dan diantaranya ini adalah kaitannya dengan ilmu medis. Kita ceritanya tentang ilmu medis.
mungkin Pak Hadi sing luwih paham, tapi kita terang kaitannya karo dalil Islam nggih. Nggih. Sampai ada gara-gara sekolah lain aku dalil apa? Islam. Jadi yang jelas gini nggih. Sebenarnya kalau kita berbicara tentang Rasulullah itu sebenarnya juga bisa ngobati. Nggih, bisa ngobati. Cuma ilmu tip atau ilmu medis yang di situ pernah dijalankan oleh Rasulullah itu kurang familiar. Jadi kita tidak pernah menjuluki Rasulullah adalah sebagai dokter, kan nggak pernah. Rasulullah ya nabi, Rasulullah ya sebagai rasul, utusannya pangeran. Jadi kita tidak pernah memposisikan kanjeng Nabi sebagai dokter. Padahal kanjeng Nabi itu kalau kita tilik dalam beberapa sejarah, dalam beberapa dalil, kanjeng Nabi itu yang bisa mengobati. Dulu pernah ada seorang lelaki, duweni dulur lanang ternyata lara weteng. Ini saya sampaikan hanya beberapa dalil saja supaya kita yakin bahwa kanjeng Nabi itu ya paham tentang ilmu medis. Jadi ketika ada seorang lelaki itu duweni dulur lanang ternyata lara weteng. Karena saudaranya itu sakit perut, akhirnya dia sowan ning Rasulullah. Matur ning Rasulullah, dulurku lanang iki lagi lara weteng. Kula nyuwun jenengan obati. Akhirnya Rasulullah memberikan resep, wis kon ngombe madu. Nggih, kon ngombe madu. Akhirnya orang lelaki yang sowan Kanjeng Nabi ki kundur ngandani dulure wis sampean ngombe madu. Ngombe pertama, ternyata ning kono ora waras, malah tambah loro. Nggih, malah tambah loro. Dadi ngombe pertama kali ora tambah waras, malah tambah loro. Reda wae ora. Nggih, reda wae ora, dadi tambah loro. Akhirnya dia sowan lagi, Rasulullah, resep jenengan ini pun kula pun dilampahi dulurku, tapi malah tambah loro weteng. Ternyata Rasulullah masih memberikan jawaban yang sama, wis kon ngombe neh. Sampai 3 kali. Nggih, sampai 3 kali jawaban Kanjeng Nabi masih sama nggih, kon ngombe meneh. Akhirnya diombe 3 kali. Setelah 3 kali ternyata wetenge wong lanang kuwi isih loro. Akhirnya sowan meneh nggih. Dadi sowan sampai ping 4. Demi mengobati saudaranya yang sakit perut. Kanjeng Nabi sampai ngendikakno nggih. Kanjeng Nabi sampai ngendikakno Allah itu mesti bener. Nggih, Allah itu mesti bener. Sing salah itu wetenge dulurmu. Jake kon ngombe meneh. Setelah disuruh untuk minum untuk yang keempat kalinya, ternyata bener. Wetenge waras. Nah, dari hadis ini ternyata para ulama itu menyimpulkan bahwa kenapa untuk tahapan pertama, kedua, ketiga ternyata mboten apa waras. Sebagian ulama nafsiri bahwa pada saat lelaki yang sakit perutnya itu minum madu ternyata masih kurang. Jadi nek cara bahasane dunia medis ya dosisnya kurang. Mulane ora waras-waras. Terbukti ketika nunjuk untuk yang keempat kalinya ternyata waras total. Waras total. Jadi iki nuduhno hadis ini juga digunakan dalil oleh para ulama bahwa Kanjeng Nabi itu juga paham tentang apa? Tip, nggih, tentang ilmu medis. Di antara buktinya lagi kalau Kanjeng Nabi itu paham tentang ilmu medis, yaitu ketika dalam kasus laler kuwi nek ceblok ning gone minumane sampean. Sampean gawe kopi atau gawe teh atau gawe susu, ternyata ono laler ceblok. Itu lalu nek ceblok, saking pintere lalu, lalu wae pinter, menungso goblok kan yo saru, lalu wae pinter. Dadi dekne ku nek ceblok ning gone minuman, iku mesti suwi iki wong. Mboten mungkin suwi tengen. Pancen teorine dene ngono. Lah suwi iki wong sangka lalu, iku mesti gawa racun. Nggih, mesti gawa racun. Dadi nek sampean gadahi minuman, mbok iku rupa air putih utawa teh utawa kopi ataupun yang lainnya, nggih, kok ternyata kecemplungan laler. Lalere mati, nggih, lalere mati. Iku biasanya suwi kita puas untuk tempelon juga nih minuman. Iku langsung sampai celupno mawon. Cara rumusnya Kanjeng Nabi. Sampai celupno. Kenapa? Karena suwi iki wae iku ngandung racun. Penawarnya tidak ada yang lain kecuali suwi sing bagian tengah. Iki orang bahas jijik atau tidaknya. Iki saya membahas resep Kanjeng Nabi. Dadi nek suwi iki wong kok ternyata nempel ning gone minuman sampean celup mawon. Ini tidak membahas jijik atau tidaknya. Nek kok sampean gua ya eman-eman. Wong kadang duwite sampean pas-pasan gawe tuku kopi nggih. Durung teh ombe ternyata lalu wis menclok nggih.
Menawa wis diinceng lalerin, oke. Akhirnya apa? Nginceng. Jadi dari hadis ini pula kemudian ulama juga menyimpulkan bahwa Kanjeng Nabi itu juga paham tentang ilmu medis. Di antaranya lagi yaitu pada saat kita tidur. Pada saat kita tidur itu yang terbaik sampai nek turu itu ojo lampunan. Ya peteng dedet. Pancen ngono iki. Sing paling apik iku lampu pateni kabeh. Nggih. Lah repote lah ternyata omahe sampean akeh tikuse ya serang tikus lagi. Gawe dalan tikus lha iku beda meneh. Iki dalam kondisi normal ora ono gangguan itu sebisa mungkin lampune dipateni kabeh. Supaya apa? Supaya nggih kotoran-kotoran yang terdapat ning gone tubuh yakni efek dari pegel itu cepet hilang. Dan ini juga diajarkan oleh Rasulullah 1440 tahun yang lalu. Jadi Kanjeng Nabi durung ngunangi teknologi yang secanggih ini ternyata sudah dirumuskan oleh Rasulullah. Kemudian menenek padarannya sampean pengen normal, nggih. Padarannya sampean pengen normal. Padaran itu ora patek normal, itu kan gara-gara yang kita konsumsi itu juga tidak sesuai dengan takaran. Kanjeng Nabi ku nek naker wetenge kita, nggih. Itu kan sebenarnya sulusun lil akli wa sulusun lisurbi wa sulusun linafas. Sepertelu weteng kita itu sebenarnya kanggo daharan. Sepertelu meneh gawe unjukan, sing sepertelu meneh gawe nafas. Oke, dadi sampeyan kira-kira dhewe. Mulane ulama-ulama itu kadang nek ngrumusno, wong kok mangan sampai peng pindho sedina sewengi wis kakean. Kita mangane bolak-balik. Kita enak mangan, kurang ya tuku neh. Jadi Imam Ghazali itu diantaranya keterangannya beliau, wong mangan kok sampai 2 kali dalam jangka waktu 1 hari 1 malam itu sudah kebanyakan. Ya. Mulanya padaran kita itu gak normal ya gara-gara seperti itu. Ombenan apa wae mlebu, panganan apa wae mlebu. Kadang nafas tidak dikasih apa? Tempat. Ya. Jadi padaran itu juga perlu disehatkan ya dengan cara rumus Kanjeng Nabi ya seperti itu ya. Jadi sulusun lil akli sepertelu untuk makanan, sulusun lisurbi untuk minuman dan sulusun apa? Linafasi untuk pernafasan. Ini resep dari Rasulullah ya. Lah yang mengetahui kadar itu ya sampeyan piyambak. Soalnya kadang ono wong mangan sak piring ora warak, sampeyan kadang mangan setengah piring wis warak. Ya. Jadi untuk sepertelu iku kaitane ya sampeyan dhewe sing iso ngoreksi. Ini diantaranya lagi ya. Kemudian malih wonten hadis ingkang nerangake ketika orang-orang kafir itu heran dengan sahabat-sahabat Kanjeng Nabi. Ya. Jadi wong kafir itu banget herane tentang kondisinya sahabat Kanjeng Nabi. Karena dalam urusan makanan, mestinya sahabat Kanjeng Nabi itu orang pati kecukupan. Tapi kenapa mereka itu ketika dalam medan perang kok kelihatan sehat-sehat? Sampai ada sebagian orang kafir takut ning sahabat Kanjeng Nabi. Ya, takut ning sahabat Kanjeng Nabi, kenapa kalian semua itu dalam kondisi sehat? Padahal secara konsumsi makanan, ya, persediaan makanan itu jelas tidak memadai, banget tidak memadai ini. Kemudian sahabat Kanjeng Nabi ada yang memberikan jawaban, nahnu qaumun naqulu min ju'in, nggih, wa nantahi qabla sabu. Au kama qol, nggih. Jadi kami itu adalah sebuah komunitas di mana kami itu dahar nek pancen bener-bener lesu. Jadi nek durung nemen lesune nggih boten dahar. Dan kami berhenti dari makan sebelum kenyang nemen. Jadi saat durunge warak iku kira-kira wis mandeg. Nek kita kan gak pas ketepaan enak ya sak warek-wareke. Nggih. Kadang tanggane ora melu ngicipi kita pokoke mangan wae nggih. Dadi dawuhe sahabat Kanjeng Nabi nahnu qaumun naqulu min ju'in wa nantahi qabla sabu. Kami itu adalah sebuah komunitas di mana kami makan sebelum apa? Kami makan ketika dalam kondisi banget lesune dan kami berhenti dari makan sebelum kami kenyang. Sehingga dari tradisi-tradisi yang seperti ini, adat yang seperti ini, sahabat itu sehat-sehat. Ya, sahabat itu sehat-sehat. Ya, dan masih banyak ya dalil-dalil yang menjelaskan bahwa memang Kanjeng Nabi itu paham tentang dunia medis. Ini kaitannya dunia medis yang mungkin sekarang diistilahkan kedokteran. Ya. Tapi Kanjeng Nabi itu juga ngobati lewat donga utawa nek ning Jawa diistilahkan ruqyah. Nggih. Jadi ya memang jalur kedokteran obat-obat herbal dia perlu,
tapi jaluk donga itu ya penting. Okay. Jadi kalau kekuatan bumi tidak bisa menyembuhkan, ya kita pakai kekuatan langit. Mulanya kadang Kanjeng Nabi iku ngobati wong cukup diwacakno muawwidaten. Okay. Jadi kul a'udzu birabbil falaq kalian kul a'udzu birabbin nas. Sebul to ning tangane ana idune sithik-sithik diusapno waras. Iki nek sing nglakoni Kanjeng Nabi, nek kita ya mbong. Tapi gak itu pernah dilakukan oleh Rasulullah. Rasulullah juga nate gerah. Pada saat beliau gerah, ternyata Jibril itu teko. Takon ning Kanjeng Nabi. Hal marita, ya Rasulullah, apakah engkau itu dalam kondisi sakit wahai Rasulullah? Jawabane Kanjeng Nabi, "Na'am, ya. Saya dalam keadaan apa? Sakit." Nggih pun Kanjeng Nabi, tak obatane. Ti wacana donga. Nggih, ti wacana donga kemudian tiupno ning Kanjeng Nabi, spontan waras. Nggih. Dadi ru'yah iki ana dalile, kedokteran iki ana dalile. Mulane ulama-ulama iku nek ngomentari tentang dunia medis, iku diantara dawuh Imam Syafi'i, al ilmu ilmani. Ilmu iku ana loro. Siji ilmu fikhi, ilmu yang berkaitan dengan agama, yang kedua adalah ilmu abdan atau ilmu tib, ilmu tentang kedokteran. Dan kemudian ketika nanti sampean gali nggih, kenapa kita perlu dengan ilmu kedokteran? Karena yang namanya sakit itu nggak bisa dihindari. Wong loro itu mesti. Cuma makome dhewe-dhewe. Nggih, makome dhewe-dhewe. Nek koyo kita mesti cepet-cepetan pengen waras. Nggih. Soalnya loro siti ora betah, loro watuke ora betah. Sambate ra kaprah nggih. So, pilek ya sumbat ya dan seterusnya. Padahal nek tiang-tiang riyen mboten. Mulane nek zaman akhir iku sampean ora usah takok kabari sampean piye. Soalnya seringnya wong zaman-zaman akhir nggih, sing medhek-medhek kiamat, iku rata-rata nek ditakoki kabar mesti ngersula terus. Alam koyo ngene, jagung tepangan tikus dan seterusnya. Pokoke ngersula. Nek zaman riyen mboten nggih, dalam kondisi sepahit apapun ketika ditanya kabarmu piye, mesti alhamdulillah. Jadi pertama kali yang diucapkan oleh orang-orang terdahulu itu adalah alhamdulillah. Jadi nek ditakoki kabar, iku syukur ning pengiran. Tapi nek wong akhir, wong akhir wong saiki, iku nek ditakoki kabar, iku malah ngersuloni dhisik. Zaman koyo ngene urip kangelan kabeh gitu. Dan seterusnya lah, nggih. Wes nggih, dadi kaitane karo ilmu kedokteran itu sebenarnya juga ada dalilnya dan sering saya sampaikan bahwa Sayyidah Aisyah itu juga paham tentang ilmu kedokteran itu karena memang beliau itu menggunakan resep Kanjeng Nabi nggih. Wakal hisabilan kaya dene hitung-hitungan. Ya sampeyan sinau matematika itu ya termasuk apa? Fardhu kifayah. Fa inna krono setuhune al hisab iku daruriyun iku bangsa mesti. Fil muamalati ing dalam muamalah. Ing dalam transaksi, ing dalam bisnis ya. Mosok sampeyan hitung-hitungan gak iso kan ya saru lah. 50.000 tambah 50.000 gak iso kan ya apa? Saru ya. Waqismatil wasoya lan bagi pira-pira wasiat. Waqismatil wasoya lan bagi pira-pira wasiat. Ya, dadi semisal ana wong arep mati ternyata dene wasiat. Pokoke bondo kuwi sepertelu kanggo anakku sing pertama, nggih, sing separo kanggo anak kedua, engko sing sisane kanggo anak ketiga, nggih. Ternyata hartanya itu di mana-mana, itu kan perlu dibagi, nggih. Wal mawarisilan bagi pira-pira warisan wa ghairiha lan liyane muamalah wa qismatil wasaya wal mawaris gitu. Dadi kaitannya dengan warisan ya mulane iki hati-hati nggih. Umpama wong mati kemudian duweni anak saya yatim ku hati-hati nggih. Kok piye-piye no nek duweni bondo mayite kuwi duweni bondo ternyata ninggal anak isih cilik. Mbok piye-piye bocah cilik ku duweni hak mangan bondone anak yatim hukumnya ya haram. Oke, lagi mangan hukumnya apa? Haram. Oke, mulai hati-hati. Biasanya kaitannya karo warisan, ya. Kaitannya karo warisan soalnya uang di Indonesia itu mayoritas Islam, tetapi ketika ada pihak keluarganya yang meninggal, kemudian hartanya dibagi dengan sistem Islam, ternyata mereka itu justru malah janggal. Kadang gak terima, ya, kadang apa? Ora terima. Semisal kaya ngene nggih. Sing jenenge bojo lanang, nggih, bojo lanang, umpama sing wedok mati. Ninggalno bojo lanang, nggih, ninggalno bojo
lanang. Nggih. Iku otomatis bojo lanang iki entuk separuh. Nggih. Bojo lanang iki entuk apa? Separuh. Nggih. Begitu pula kaitannya ketika nanti sing lanang mati ternyata sing wedok isih. Sing wedok kuwi untuk jatah seperpapat. Dadi umpama cara gampangnya duwite kuwi 1 miliar itu dibagi papat. Nggih. Lah seperempat itu adalah jatah sing wedok. Tapi jatah untuk seperempat iki nek pancen wong lanang sing mati ora ninggal anak. Engko nek ninggal anak berarti bojo wedok iki jatah 1/8. Yang sisanya nanti jatah anak. Oke. Sisanya jatah apa? Anak. Jadi semisal uang 1 miliar tek bagi 8, jadi 1/8 itu jatah bojo wedok. Yang lainnya kanggo apa? Anak. Oke. Ya memang seperti itu. Kemudian diantaranya lagi kadang dalam aturan Islam itu kan ponakan kadang tuh Pak Le, Pak D kadang apa? Untuk. Itu dalam ilmu warisan. Jadi kadang pas urip ora melu mati, tapi pada saat mati ternyata dia itu apa? Jatah. Padahal ilmu warisan ya seperti itu. Ya. Lah kemudian lagi ya, kenapa dalam ilmu warisan ya, yang paling familiar kan lidzakari mislu hadil unsayan ya. Jadi jatah wong wedok loro iku kanggo wong lanang siji nggih. Dadi nisbate satu contoh nggih. Nisbate nek wong wedok kuwi kok untuk 1/8 berarti wong lanang ya untuk 1/4. Nggih. Memang seperti itu. Kenapa? Karena memang nek wong lanang untuk jatah akeh iku gawe biaya keluarga. Wong biyen kuwi sing wajib nanggung keluarga dalam urusan biaya ku wong lanang ora wong wedok. Mulane wong Jawa kuwi sampe apike wong wedok, nggih. Wis melu biayani, melu mergawe, melu ning gone sawah dan seterusnya nggih. Wis banget apa? Apike. Nek kita menggunakan aturan Islam, wong wedok wis ketemu. Sing biayai kabeh apa? Wong lanang. Nggih. Lah saiki gak nggih, sing wedok ya kerja, sing lanang ya kerja. Kadang sing wedok malah pinter kerja, sing lanang ora patek iso kerja iku malah repot nek. Akhirnya sing lanang itu pancen ora iso apa? Ora iso kerja. Nek riyen mboten nggih, pancen tanggung jawab wong lanang. Ini dalam urusan hukum Islam. Dadi umpama ana wong wedok ora kerja, iku tetep wong itu gak disalahno. Eling-eling. Cuma kita kan tidak hanya berbicara tentang hukum Islam yang formal, okay. Tapi kita juga berbicara tentang akhlak Islam. Lagi apa Kanjeng Nabi ya? Apa Kanjeng Nabi? Jadi Kanjeng Nabi itu bukan mengajarkan hukum Islam secara formal. Jadi wong wedok ora mergawe sing wajib bergawe wong lanang tok, tapi juga ada akhlak. Kalau kita berbicara tentang garwa-garwane Kanjeng Nabi, garwa-garwane Kanjeng Nabi piye mergawe? Sampai nape nyalano piye? Ora mungkin. Apa nyalano garwane apa? Kanjeng Nabi. Kita berbicara tentang Sayyidah Khadijah. Sayyidah Khadijah itu saudagar sukses. Sampai bisnisnya wae tengkan mancanegara nggih. Wis negeri luar negara itu beliau. Itu saking suksesnya Sayyidah Khadijah. Kemudian ada sebagian garwane Kanjeng Nabi, Sayyidah Zainab napa sinten niku nggih. Niku biasanya tiap dina nenun. Engko nek wis tenunan wis dadi, tegawe ning pasar. Ini kalau kita berbicara akhlak, nih. Jadi meskipun tanggung jawab seorang lelaki, tapi umpama wong wedok kerja mboten napa-napa. Apa meneh bantu sing lanang. Kemudian lagi diantaranya, nggih. Diantaranya kalau kita berbicara tentang keluarganya Kanjeng Nabi, Sayyidina Ali itu dalam kondisi fakir. Ya dalam kondisi fakir. Jadi keadaan di rumah itu kadang sing tandang itu Sayyidah Fatimah. Nisbatnya kaya resik-resik nyuci ya Sayyidah apa? Fatimah. Mulane banyak cerita yang meriwayatkan bahwa astone Sayyidah Fatimah itu dalam kondisi kasar. Karena memang kegiatan di rumah, kebutuhan di rumah, itu tandangi Sayyidah Fatimah dewi. Itu kalau kita berbicara tentang hukum Islam secara formal, umpama Sayyidah Fatimah tengok-tengok, ya gak apa-apa. Mulane wong Jawa wis banget apike nggih. Kadang sing lanang mara Tegal, sing itu ya nututi melu mara Tegal nggih. Ora mau ngirim tok mboten nggih. Ora mau ngirim tok, tapi melu tandang sisa. Niku sapi-api apa wong
wong wedok. Ngene sing tukaran. Ya aja sampe lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Wa hadhihi utawi iki. Wa hadhihi utawi iki lah pira-pira ilmu ya yadi ku al-ulumu iku pira-pira ilmu alatikan. Lau khola kang lamun sepi al-baladu apa negara aman saking wong. Ya kumu kang jumeneng sapa man biya kelawan ulum ya harija mongko dosa sapa ahlul baladi sapa ahli negara. Nggih, dadi mulane nek ana sak desa kowe wis ana dokter sampean kudu matur suwun. Mbok piye-piyeno kita tidak dosa itu kadang karena orang lain. Nggih, mulane sampean ora sampai PD teman-teman nggih. Karena kadang kita di dunia orang tuh dosa nggih, itu gara-gara wong liya tandang. Nggih, wong liya tandang. Semisal satu contoh gini nggih. Ketika orang kaya menikmati kekayaannya, akhirnya mereka tidak jamaah. Satu contoh, ternyata sing fakir-fakir jamaah. Orang kaya ini tidak mendapatkan dosa gara-gara meninggalkan jamaah. Iku barokah ono wong fakir nglakoni apa? Jamaah. Jadi dia tidak mendapatkan dosa orang kaya karena meninggalkan apa? Jamaah. Karena sudah ada orang yang melakukan apa? Jamaah. Satu contoh lagi, ketika satu desa itu ternyata tidak ada yang adzan, sing adzan mau siji tok. Sak desa kuwi ora kena dosa, barokah wong siji sing lakoni adzan. Dalam urusan kedokteran pun sama seperti itu nggih. Umpama sak desa iku goblok kabeh, ternyata ana siji sing ahli dalam ilmu medis. Ya kita harus matur suwun kepada dia. Barokah paham tentang ilmu medis, akhirnya kita tidak dapat dosa. Lah ya umpama sak desa ora ana sing pakar dalam urusan kedokteran, maka kita juga mendapatkan dosa karena tidak peduli dengan apa? Kesehatan. Wis paham nggih? Dadi kadang kita tidak mendapatkan dosa iku barokah wong liya. Dadi kita untuk syafaate apa? Wong liya. Ya dadi ora usah pede-pede teman-teman nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Harja al-balad. Wa idza qamalan ing dalem nalikane jumeneng biya kelawan ulum sapa wahidun sapa suci. Ternyata sudah ada yang melakukan meskipun itu cuma satu orang, ya kafa mongko cukup. Kafa mongko cukup kuno apa wahid. Wasa koto lan gugur al fardu apa kewajiban anil kharina saking pira-pira wong liya. Dadi nek wis ana pelakune, wis ana sing nandhangi meskipun cuma satu, berarti sing liya ya ora entuk apa? Ora entuk dosa. Iki hukum yang berkaitan dengan fardu kifayah nggih. Fala yuta'ajjabu mongko ora kena den gawuhna min qaulina saking ucapan kita inna tiba setuhune ilmu dokter wal hisab balan hitungan min furudil kifayati saking pira-pira fardu kifayah. Fa inna usula sinahati krana setuhune pira-pira dasare sinah pira-pira penggawean aidun halimane min furudil kifayati ku setengah saking pira-pira fardu kifayah. Contohnya kal falah hati kaya dening pertanian. Nggih, dadi penggawean dadi apa? Petani itu juga hukumnya fardu kifayah. Nggih. Jadi meskipun kita ora melu tandur, nggih, ora melu apa? Tani, ternyata barokah ana wong tani kita iku aman. Nggih, kita iku aman. Mulane kadang ya lucu nggih, Kanjeng Nabi kadang ya nek ngajari lucu nggih. Sahabate Kanjeng Nabi ku sebagian ya tani. Dadi nek sahabat Muhajirin iku dagang. Sahabat Muhajirin kok asli Mekah pindah ke Madinah. Itu memang beliau memiliki pekerjaan rupane dagang. Tapi nek sahabat Ansor itu pertanian. Ono sahabate Kanjeng Nabi meneh ora kerja. Dadi nek sampean kuat ora kerja, orang Rasulullah ora tomak monggo mawon. Jadi sahabat Kanjeng Nabi macam-macam. Ono sahabat Kanjeng Nabi sing kerja. Kerjane ya dhewe-dhewe. Ono sing pertanian, ono sing perdagangan, bahkan ono sing ukir, tukang kayu. Ya. Tapi sebagian sahabat Kanjeng Nabi meneh ternyata ono sing ora kerja. Mangan kuwi nek tik wae Kanjeng Nabi. Nek ora tik wae Kanjeng Nabi, nggih pun boten dahar. Di antara satu ceritanya adalah Sayyidina Abu Hurairah. Sayyidina Abu Hurairah kuwi beliau masuk Islam itu nek mboten lepat tahun 7 Hijriah.
Ya, tahun 7 Hijriah berarti ngonangi Kanjeng Nabi ya sekitar cuma 3 tahun. Ya, ngonangi Kanjeng Nabi cuma 3 tahun. Kemudian setelah itu Kanjeng Nabi wafat. Sayyidina Abu Hurairah itu masuk Islam usianya beliau sekitar 30 tahun. Jadi wis tua. Ya, hitungannya wis tua. Kemudian Abu Hurairah setelah beliau itu masuk Islam, ya, setelah beliau masuk Islam, kemudian manggon ning impiran masjid. Ya, manggon ning impiran masjid. Dan beliau betul kerja fokus ning gone hadis Kanjeng Nabi, fokus ning gone Quran. Lah beliau dahar iku nek wae daharan. Tapi mboten jaluk-jaluk. Ya. Mulane pernah ada sebuah cerita Abu Hurairah iku banget lesune. Sampai diceritakno mawon wetenge kuwi tek ganjel nganggo watu, goro-goro banget lesune. Pernah suatu ketika beliau itu kelaparan, akhirnya moro ning tengah dalan. Moro ning tengah dalan lewat Abu Bakar. Ketika Abu Bakar itu lewat, Sayyidina Abu Hurairah itu takok ning Abu Bakar tentang satu ayat dari Al-Qur'an. Tapi tujuannya orang kok pengen ngerti, soalnya Abu Hurairah dhewe wis paham. Tujuannya Abu Hurairah kuwi takok tentang ayat ning Abu Bakar supaya Abu Bakar ngejak ning Abu Hurairah moro ning daleme Abu Bakar gentejak mangan. Ternyata harapannya Abu Hurairah nihil. Jadi pertanyaannya Abu Hurairah dijawab oleh Abu Bakar, tapi setelah menjawab Abu Bakar melanjutkan perjalanan tanpa mengajak sapa Abu Hurairah. Kemudian lewat Sayyidina Umar. Setelah lewat Sayyidina Umar, ternyata sama. Abu Hurairah takok ning gone Sayyidina Umar tentang sebuah ayat, tujuannya supaya Sayyidina Umar kuwi ngajak Abu Hurairah mara ning gone daleme. Tapi harapan itu yang nihil lagi. Ternyata boten ngajak Sayyidina Umar. Kemudian orang yang ketiga yaitu Rasulullah. Durung ditakoki Abu Hurairah, spontan Kanjeng Nabi ku paham. Awakmu lesu ya. Iku spontan ya. Jadi karena Kanjeng Nabi itu memang banget perhatiannya dengan sahabat sampai ngerti. Karena memang Abu Hurairah itu dalam kondisi kelaparan, akhirnya dijak Kanjeng Nabi ning dalem Kanjeng Nabi. Nggih. Dadi dijak ning dalem Kanjeng Nabi, pas ketepaan ning dalem Kanjeng Nabi ku ana susu sak gelas. Nggih, ana susu sak gelas. Kanjeng Nabi takon ning keluargane. Susu iki saka ndi? Kenapa ditanya oleh Rasulullah? Karena gini. Kalau susu itu atas nama sedekah, itu Kanjeng Nabi mboten asal dahar. Nggih. Dadi daharan apa wae iku kok atas nama sedekah, mbah sunah mbah wajib, Kanjeng Nabi mboten asal dahar. Mulane umpama nggih satu contoh, ana wong biyen kok ternyata nggawa zakat nek serahno Kanjeng Nabi iku mboten asal. Karena sedekah zakat itu jenenge sedekah wajib. Utawa sedekah sunnah, Kanjeng Nabi mboten asal. Tapi kalau susu itu atas nama hadiah, Kanjeng Nabi nggadahi kebiasaan Kanjeng Nabi yo ngunjuk kemudian ngejak sahabat sing liya. Ya, dadi Kanjeng Nabi ku nek entuk hadiah, ora kok unjuk piyambak mboten. Mboten tidar piyambak. Tapi Kanjeng Nabi nggadahi adat Kanjeng Nabi yo dahar utawa Kanjeng Nabi yo ngunjuk kemudian mengajak para sahabat. Dadi tidar bareng-bareng. Ya, mulai kita kalau Kanjeng Nabi susu iki saka ndi? Lah saiki nek sampean nyikapi putu-putune Kanjeng Nabi, para habaib, para sarif nggih, iku nek sedekah wajib ampun tik serahno ning gone para habaib. Semisal sampean arep zakat, sampean wene ning gone habaib boten asal. Karena para habaib itu mboten angsal mangan hasil zakat. Eling-eling. Tapi nek sedekah kok sedekah sunnah, sampean semisal pengen ngamplopi habaib. Berarti kan sedekah apa? Sunnah. Nek sedekah sunnah kuwi ana sing ngarani oleh, ana sing ngarani mboten angsal. Jadi beda karo Kanjeng Nabi. Nek Kanjeng Nabi mbok sedekah wajib, mbok sedekah sunnah, iku Kanjeng Nabi mboten asal nampa. Nggih. Kanjeng Nabi nggih mboten asal dahar. Tapi nek putu-putune Kanjeng Nabi, nek sedekah wajib iku ulama sepakat mboten angsal nampa. Tapi nek sedekah sunnah ana sing ngarani oleh, ana sing ngarani apa? Mboten angsal. Lah sampeyan nek pengin semisal ngamplopi para habaib,
sampean ngomong, "Beb, niki hadiah saking kula." Mboten napa-napa. Nggih. Daripada sampean ngomong, "Niki sedekah kula." Soalnya nek sedekah iku ana ulama sing ngarani Habib mboten angsal nampa. Nggih. Meskipun ana ulama sing ngarani apa? Oleh nampa. Tapi kalau atas nama hadiah kan jelas apa? Oleh. Nggih. Wis iki balik ning gone critane Abu Hurairah. Dadi Kanjeng Nabi kundur kalian Abu Hurairah ning gone dalem ternyata ana susu sak gelas. Kemudian Kanjeng Nabi takon ning gone keluargane Kanjeng Nabi, iku sangka ndi? Sedekah ta apa? Hadiah. Ternyata itu adalah atas nama apa? Hadiah, bukan atas nama sedekah. Aneh meneh ketika sudah ada jawaban, Kanjeng Nabi itu memerintahkan kepada Sayyidina Abu Hurairah, kanca-kancamu sing ning nggone masjid celoken kabeh. Akhirnya seluruh sahabat Kanjeng Nabi sing ana ning nggone masjid dipanggil Abu Hurairah kon mara ning nggone daleme Kanjeng Nabi. Lah aneh meneh ketika Abu Hurairah dalam kondisi kelaparan, dalam kondisi kehausan, aneh Kanjeng Nabi nek didik sahabat. Orang kok tekon ngunjuk dhisik mboten. Tapi Abu Hurairah malah kon laden. Dadi susu sak gelas kuwi mau dikon ngulungno sahabat siji. Sampai sahabat sing tik panggil Abu Hurairah wis kebagian kabeh, kemudian Kanjeng Nabi ngendikakno yang belum minum tinggal aku dan kamu. Kemudian Kanjeng Nabi ngomong ning gone Abu Hurairah, "Isyrab, kamu minum." Itu unjuk. Ngerti perintah Kanjeng Nabi. Di samping perintah Kanjeng Nabi, pancen Abu Hurairah dalam kondisi apa? Kelaparan nggih. Nggih. Wis mulane adat ning Jawa sing paling aku ora cocok iku nggih, paling gak cocok. Sampai saiki ora cocok. Nggih. Ketika sampeyan sewang ning gone kiai, kadang kiai ini kan monggo dipenunjuk. Ya ndang cepet. Ora usah tek munggah manggono sampai bolak balik. Nggih. Sampai tek manggono bolak-balik kenemenan. Nggih. Dan ini memang di antara ajarannya guruku ya ngoten niku nggih. Dadi nek ya sapa wae ora kudu kiai sing manggono. Umpama nisbate sampean bertamu, kok ternyata tuan rumah niku wis manggano monggo dipundhak. Ya langsung. Ora usah apa? Sampai tek manggano bolak-balik. Bener sampean yang namanya tamu itu rojo, tapi rojo sing pinter, sing duweni perasaan, duweni akhlak karo tuan rumah. Lah ya bayangno umpama satu contoh nggih, aku gadai guru wong alim semisal. Ternyata aku sowan. Pas aku sowan ternyata guruku monggo dipenunjuk. Ora tak unjuk-unjuk, sampai dibolan-balik monggo monggo itu kan saru. Satu sisi itu adalah seorang ulama, satu sisi yang lain itu adalah guru saya. Mosok guru pokon monggo. Ya mulai sampai nek mangga monggo dipenunjuk, monggo dipundhar ndang. Meskipun sampean nek apa njupuk sithik mboten napa-napa. Ya, dadi ora usah munggah manggono. Kaya Abu Hurairah ketika diperintahkan Kanjeng Nabi isyrab omben, ya langsung tak ombe. Ora usah ngenteni peng telu barang, ora usah. Ketika Sayyidina Abu Hurairah ngunjuk pertama wis leren, Kanjeng Nabi sing ngendikane meneh isyrab sampai 3 kali. Setelah 3 kali kemudian Abu Hurairah matur ning Kanjeng Nabi, lam najid fi batni maslakan. Wetengku wis mboten muat Kanjeng Nabi. Lah setelah Abu Hurairah selesai minum, Kanjeng Nabi kuwi ngunjuk sisone sahabat. Nggih. Iki akhlake Kanjeng Nabi iki. Mulane Kanjeng Nabi ku wong sing banget tawadhuke. Lah ya sisone sahabat. Nggih. Ternyata sing ngunjuk terakhir malah Kanjeng Nabi. Dadi nisbate umpama duweni santri sing ngombe dhisik, kemudian baru kiyaine. Iku nuduno banget tawadhuke kiyaine. Dan masih banyak yang lainnya gitu. Jadi kalfalah ketika itu pertanian wal khiyakati lan khiyakah. Khiyakah kuwi bajun ya. Wasiasati lan politik. Balil hijamati balik cantuk. Balil hijamati balik cantuk. Fa innahu law khala al balad anil hajam tasar al halaku ilaihim. Fa innahu krana satune kelakuan law khala iku lamun sepi al baladu apa negara anil hajami saking tukang cantuk tasaru amko dadi cepet-cepetan apa al halaku apa kematian ilaihi marang ahlul balad. Dadi nek ora ana tukang cantuk malah potensine penduduk negara padha apa padha mati nggih. Mulane Kanjeng Nabi kadang yo cantuk
Sampai ono sahabate Kanjeng Nabi sing nyantok Kanjeng Nabi. Getih kon buak Kanjeng Nabi ora tek buak malah tek unjuk. Soalnya getih Kanjeng Nabi ku suci. Nek getih-getih kita pancen najis. Jadi sesuatu sing saka Kanjeng Nabi iku kabeh suci. Sampai air semine Kanjeng Nabi ya suci. Bahkan tinjane Kanjeng Nabi ya suci. Cuma kan ngene, Kanjeng Nabi enggak ada mukjizat. Jadi nek Kanjeng Nabi itu berak, bumi ku buka piyambak. Jadi wis modern Kanjeng Nabi. Dia buka piyambak. Engko nek Kanjeng Nabi mantun berak, tanah itu nutup. Jadi sampai boleh yuk kangelan, karena sudah ditelan oleh bumi terlebih dahulu. Sampai kan ora iso ngono, leren maculi barang ya. Kanjeng Nabi boten nggih, dadi buka piyambak, Kanjeng Nabi berak, engko nutup piyambak. Dadi wis canggih Kanjeng Nabi. Tapi nek zaman Kanjeng Nabi hal yang seperti ini dikatakan sebagai mukjizat. Apa meneh sing nglakoni apa? Kanjeng Nabi. Tapi yang jelas ya, kaya jeneng getahe Kanjeng Nabi, air senine Kanjeng Nabi, berake Kanjeng Nabi itu semuanya suci. Mulane banyak cerita di mana sahabat kadang ngunjuk air senine Kanjeng Nabi. Jadi Kanjeng Nabi apa? Seni tek wadai wadah dalu nggih. Wadai wadah kemudian kon buat pembantune Kanjeng Nabi. Ora tek buat malah tek unjuk. Kanjeng Nabi nggih mboten pirsa. Kemudian pembantu itu balik meneh ning Kanjeng Nabi, dia takoki Kanjeng Nabi, "Mbok buak ning ndi?" Jawabane, "Tak buak ning gone tempat sing ngerti cuma aku kalian Allah Subhanahu wa taala." Spontan Kanjeng Nabi iso nebak, "Mbok ombe ya." Ya akhirnya goyang. Tapi mboten napa-napa. Soalnya ngene nggih. Kulit nempel kulite Kanjeng Nabi. Nek ana kulit kok nempel kulite Kanjeng Nabi. Ora mungkin wong sing gadahi kulit mlebu neraka. Mulane sampai ono sahabat kuwi tau te hukum Kanjeng Nabi. Pengen balas ning Kanjeng Nabi, nggih, pengen balas ning Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi kon buka bajune. Nggih. Sahabat-sahabat sing liya yo ngamuk. Lah yo memperlakukan Kanjeng Nabi kok kon blojet, nggih, kon apa? Blojet. Ternyata Kanjeng Nabi dik suwun kon blojet iku tujuane sahabat itu pengen ngamplok Kanjeng Nabi. Soalnya nek ono apa? Kulit kok nempel kulite Kanjeng Nabi. Orang mungkin kulit sing nempel ning kulite Kanjeng Nabi lumebet neraka. Begitu pula nek ana padaran nggih, ana weteng kok ternyata tahu ngunjuk air senine Kanjeng Nabi utawa getahe Kanjeng Nabi. Wong kuwi ora mungkin mlebu neraka. Nggih. Cuma kita itu durung kebagian durung kebagian ya. Tasar al halaku ilaihi ya. Wa alam. Maulaya shalli wa sallim على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي شفاعته لكل هول